Ya. Ya apa mah? Ya ya. Iki mau dino apa ya ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki men dino Kemis. Lele ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis koyo ngono. Kok wesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih ngembur iki. Itu makarmu. Turun jopo. Yo aja turu jaba to ya aku kademen lho. Oh bojone wis macak sedina banget dadakno. Dianggurnya rumah sama kok sokan. Turun jopo kono. Ngono kuwi lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring. Tibake basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku lho sing kleru. Ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho umur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Apa bedanya Bodrek karo kowe Mas? Bedanya Bodrek sama saya. Apa? Oh Bodrek ki obat. Nek Bodrek iku nambani lara sirahku, lah nek awakmu nambani kangen ning atiku. Ayo. Semarai selerane wong golek wong ayu, dadine kapusan terus. Jajal nek kowe golekmu wong elek. Pangga sampean kon ngarit terus. Ora to, ya mending wong elek to. Wong ayu iki nglarani ati iki, wong ayu iki nglarani ati. Wanita itu semakin menyakitkan. Tapi nek elek iki nglarani motoi. Mata. Kembel roti-roti pancene mbiyen ya mbiyen saiki kok iso pari kesit dadi ratu. Terus piye kowe? Sakit hatiku. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udele bodong. Sune mesti kotuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Wah, jajan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa go ngadus kok tuku sabun. Aja nganti ucul. Kuli manuk iki ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kayak kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Meneng bae. Biasane ming dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen ki. Wis bosok barang wis dibisi dipangan. Ya aja tempe bosok terus manuk sing apik iki ya. Tempe sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Ya lah. Mangga Mbak, nak mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, kriwikan dadi grojokan. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sababe? Nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Iki dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa kiye apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Nggih niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun. Aja kuwatir terus nek wis dilebokno. Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba. Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake.
Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kowe ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye wong judule ya nyusu. Apa iso gawe lagu tanpa R? Iso Dek, bahasa Indonesia ya. Buktikan Kediri kutane Sing dadi nyatane kebo sapi sing digugu. keluane Nek menungso entute Dek. ya ampun bocah iki. Omongane. Iki lho rungokno ya. Rungokno enek R ya ora. Siap. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Enak ora? Gak enak. 2 ditambah 2 sama dengan 4. Enak, Bro? Gak. Lah iya, 4 ditambah 4 sama dengan 8. Wis enak? Urung. Lah iya, 8 tambah 8 sama dengan 16. Resik tanpa M tak omong. Ya, krek aku kalah aku. Resik tanpa. Biasanya pinter lah, aku malah goblok bungi. Iya. Alah paling ya bahasa Indonesia, nek Jawa tetep enak ere. Ora enak, ora. Ora siji tahun situ kan lur. Bentuknya sama, rasanya sama, sama-sama ada lobangnya. Tapi kenapa harus selingkuh? 993. Aduh. Jari sopo, jari sopo sama, jari sopo. Kuwi iki gaweane Gusti Allah kuwi beda-beda ngono lho. Lagi swara iki lho sing gawe Gusti Allah wis beda-beda ngono lho. Kuwi barang yang tak terlihat kuwi. Apa maneh barang sing terlihat kaya sing mau sebutno kuwi mang ngono lho ya. Jarimu bentuknya sama. Yo jelas sama, cuma mirip ngono lho ya toh. Terus ya ora mesti ya, kadang iki ya ana sing tipis, ana sing mumbluk, ana sing trepes ngono lho. Terus apa? Lubangnya ya beda-beda. Ada lubang yang kecil, ada lubang yang besar. Cawetan pora ngono ku Mbak, turut ketel-ketel ngono ki cawetan pora. Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon lho. Ora ngerti. Aku ki ngarit pengganku metotak ngene iki ya. Lele aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici. Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya ngono. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketel-ketel ngono ku gawe cawet pora ngono lho. Aku ki ngarit yo. Ngarit ngene iki metotak. Ngene iki lek salah ora cawetan. 1993. Kok Isa-isa kok cawetan ora. Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi soalan yo. Soalan. Kok isa kok cawetan ora. Wong takon ki apa salah to? Mumet dasku. Langsung mumet. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep yo polahe ra karo-karuan lho. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene.
Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anja. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capikan opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amete ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep teko apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Aku seneng kewan sing buntute 5, Pak. Kewan apa buntute kok 5 iki? Ora enek kewan buntute 5 ora enek. Ana kewan apa buntute 5? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Duwe barang siji, nyelempet pisan. Ora tau kanggo kangge kanggo muyo. Ngono kok yo isa-isane dinyang 300 Mas. 300 iki wis larang lho, 300 iki wis apa? Wis tekat-tekatan wi. Secara mergawe wis 3 dina wi. 300 iki 3 dina wi. Lah awakmu enggur sedil. Nyapa? Kak Sodok nangis ya. Le. Piye saiki? Ya ora piye-piye. Dari masane aku ki Marsha endeber tapi disodok medal. Ya ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Sakene ya panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu. Cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen lho ya rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot gentan paling polahmu yo ora karo-karo. Mas, Ya apa, Dik? isi yo. Ya ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Boyong kono lho. Ndak pengen dah sampean. Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat apa yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbone ya. Ngene iki lho, ndek bojo doyan ijlik nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mampengi gak mbok tangane? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Pengen di dalam terus gak suka aku. Mas. Apa? Sampai nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangane? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas.
Gua timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Ya awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen. Jo meneh badang badek barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Oh, jo meneh ngadeg to, Sri. Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep. Wis to Mbak sementara gawe timun ae lho. Ya katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku ya apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae Mbak kok repot. Kok kesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Nyilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Mas, ana apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Bendino keramasan. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok durung ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung. Pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu Mas. 8 ping 9. Ya awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau Mbak badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen. Jo meneh badang badek barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih Mbak. Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Oh jo meneh ngadeg to Sri. Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang, tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep. Wis to Mbak sementara gawe timun ae lho. Ya katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku ya apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae Mbak kok repot. Kok kesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Nyilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene gawe liges cek resik pisan sak nyawa-nyawamu. Pengen sakjane, tapi ngenteni nggonmu gundul ya. Lah ngopo malah guyu? Ya saru lo sayang, sak menika lek gundul ya. Ngok buka ya terus ketok mrowengis ana pre mlayu ngiprit kowe sak menika. Ya ora mlayu to, malah gampang ora kangelan. Ya rada tingu iku sing kene dikuncret, kena dibiyak ngono sak menika.
Ya kesuwen arep ngopo-ngopo kudu mbiyak. Kok rumangsaku. Nek gundul kan tadi ketok padang. Remet kadang ngombe jamu kok leren. Dino keramas-keramasan. Ramas terus ramah salah, mbok kok antek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. Dijedang. Walah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung. Pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora. Bayi iso dititipne. Berarti kowe kuwi lek nang alam donya ora rabi gak apa-apa ya berarti. Tidak butuh seorang perempuan toh. Ora butuh masak mangan toh. Ora butuh catering. Kayak pesen lho. Oh iya. Berarti lek ora butuh wong wedok, ya berarti kowe ora pengen rabi. Yuk pengen. Terus lek kowe ngono piye butuh ngono, kowe mara ning komplek ngono ora mendem kowe sedina. Kamangka kowe saknyangan sedina paribasan ping 6 ping 3. Umpama kowe iki mbayar bojomu sepisan kuwi pira? Ping 3 kuwi wis muni pira? Purle sekali mlebu saiki nyawer 500. Bojomu ki jajale sedina sewengi ora mbok wae apa-apa. Betul apa yang dikatakan Mbak Lucy, saya setuju. Sik. Piye? Masa wis mundak 500? Lah biyen pira? Yen 30 ya. Kula mboten lho tahun piro? Lho 98. Sing mbok pilih wedok apa? 98 ya ora. 98. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sababe? Nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi duwe. Terus apa kiye apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun. Aja kuwatir terus nek wis dilebokno Tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni. Nek wis tuwek ndang dipateni. Aja ngomongke mati aku ki isin ya. Mati jatah kok isin. Lho. Nek didusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus Nek nggo dolanan. lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe ndek niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki ngene ya. Rasuti ya. Mangsane ini karo muni rambut saji mesti muni ngono ka aku. Dislendiki tek kaya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya kene. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Glogok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu belung ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anja. Halo Mas Brondo. Gede-gede sembuhan teng gak kar-karon.
Lah dalah iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lah iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah we ngomong ngono iki gak gedabrus to. Nglabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Jonte kon yo gledis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yoan sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoke. Sampai mirsani ayu seko aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Siang. Ya logikane dalang kondang ki sing nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok ini ana dalang. Sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Kayak aku nang dhuwur. Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sik kek. Ora, jenengan kan niate arep goleki to? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya maneh nek ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Pak teng pinggir mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki sok. Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku rasah diomongi wong kuwi ndekku. Oh iya. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Le? Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir.
Oke. Anu ra Mohon maaf. Ibu-ibu. Ayo, ibu makan nek mik ning gerwandul ngono. Angel to mengercah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa lho nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini piye to bocah iki. terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah ro ngekeki no. Kenapa rambutane ora praktis ae. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contoh lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek wandes. Pokoknya Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marahi mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marahi mangkel ya aku marahi mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyindan kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian tadi ngarep nganggo lendang. Jan, piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Kon Iya. ngalem sithik ngono. Ya, ya sesuk tak alam, sesuk bengi tak alam. Iya. Saiki, Gak saiki rasa. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Ndek dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae to. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coplokan nae kuwi ndase kok iso. Halo Yang. Halo. Kenapa? Duit kuntek ya? Duit? Iya. Lah wingi sak transfer ngono lho. Lah mau transfer lo, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta? 50 ae yang. 50? Iya. Kok didik men 50 juta iki? Kuwi wis cukup ini. Lah terus piro? 1 juta ya? Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak nang seminggu enggak nang ya? Seminggu. Lah hura-hura minggu aku. Sampai ra entek. Arep tanggo nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo. Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. Lah rumang samu aku gak susah ya. Aduh arep bojo. 100 juta ya? Yo, ndang kirimen lho ya. Lak kanggo. Kok 100 juta ini enggak nang seminggu?
Sampai rantai. Harus tangguh nyawer ya. Lah dia nyawer duitnya ra nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Coba yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. lah emang kamu aku gak susah ya. Aduh harus bujuk. 100 juta ya. Yo, ndang kirimen lho ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak seminggu. Wis to sing tenang. Entek. Engko nek sekirane kurang marung ngono ki nek ngerum ngono ki kok ngundang-undang LC ngono lah. Tenang ki ra apa-apa. Iya ya. Ya ngono ki karo sedekah ngono ra apa-apa. Wis penting aku bahagia. Ibu ayu ora bahagia iki. Mama menderita, papa bahagia itu udah. Yo aja muni ngono to. Aku malah terenyuh nek ngono. Kudu nangis saya aku nek ngomong ngono. Nah, bubuk lagi jangan capek-capek lu di rumah. Biar mama saja yang kerja. Hati-hati lho lek kerja. Iya iya. Ya wis nek ngono tak pateni sik ya. Harus bubuk aku. Love you. Love you too. Sejatinya wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Orang ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Ojo mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misalnya 1 iki dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-kata ning guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono neh. Mas, Apa? iki aku budal karaoke. Koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Man. Kalau bisa sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok nguwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mah. Kau usah marung kira mati selawe kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mah. Engko budal karaoke golek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Biasanya tak gowo sama klub misalnya gini dolan gini kaji kadering kok nganu numpak Supra kae. Iya, Mah, gampang. Yang ini sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mah? Biasanya sabung karo Agus ngono. Ya salam angkat Abdul sik ya. Oh iya, Mah, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho, kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho. Gatel lo dhewe. Malam soto. Lah malam apa? Iku kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak kok ben bundra.
Lah nek mbok ketok praya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta. Enggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. lho piye kebucah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane pada sawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok disawang dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Empik ki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sirah rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe to. Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manuan iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Ora terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes wates kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mbak, rabi yuk. Rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kakung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Dem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nang Des. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Ngomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya.
Wis goni garing iki masih sok gua pangan misan gimana luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mah. Gak usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mah. Engko budal karaoke engko lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah awakmu rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama klub misale ngene dolan ngene kaji kadering kok nganu numpak Supra kae. Iya, Mah, gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mah? Biasane sapa karo Agus ngono. Biasa aku tak budal sik ya. Oh iya, Mah, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane manto manggonku. Engko dinggo nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak? Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane manto manggonku. Engko dinggo nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya apa yo terus banyu nutul ana rene ngono yo. Cek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok ku ya. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Tak apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Jelas ora, Mah. Sedikit pun enggak? Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane manto manggonku. Engko dinggo nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres. Nduk Lilis. Salam. Remenan daran apa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting apa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya, krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha-huha. Karo keringetnya ke atas-atas. Jalur itu. Lumayan ngerti tonggo karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya tuh. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapano nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye sak jam? Aku yo gelem 50.000. Aku ora kate piro dhuwit kok ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Dadi kae ning kono kae tak Ndi apa kuwi, he? kae nek sapu pel-pelan lap-lap ngono kae sih. Lho kae semata-mata ngono ketok ning gone keluargaku, tanggoku iki mata iki mbabu tenan. Pencitraan, Mas, pencitraan. Oh alah. Tibae nang kono
pura-pura babu. Tapi kan ada Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang nggak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa nang desa nyewa bojone wong angel ya? Ada rumah aku Pak Grobak jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Orang ning Indonesia, orang ning Taiwan, orang ning ndi kuwi garapan orang ning desa, orang ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kuwi sak ngerti yo. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapo ra mbok sewa. Ran blegok. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sarti mah yo ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak apa ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak mung teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bangi mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lah aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak mono. Lah karo rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho tidak. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora dipangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok gejalukamu? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho tidak. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora dipangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok gejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono? Lah nek enek apa ora ya seneng. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumangsamu apa bangi mbahmu? Kerja ampre ben iso nyalutang. Bobol tenan iki. Lho kok jaran salah nggon lah ku teko. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentru. Alah bosnya kesel semrawut ya pikiran ngimet apa cita Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? mie ketok enak dek cocok Tapi nek cocoknya berubah ini ya sego goreng. ya wes lah sego goreng gak apa-apa ngegawena
Tak gawe nosek ngene. Yo nang cepet, gawe yang cepet. Tapi yo kuwi engko bengi aku julali ke jatah. Alah, nak masalah kowe njal jatah ping 3 lho. Aku tangga siap melayani, Dek. Wis tugasku. Gas pokoknya. Ya menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Gak mau? Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri 2 gak apa-apa. Loh, kan gak masalah ya? Gak masalah. Yang penting itu pokoknya lek iso adil kan ya? Dudu iku. Kenapa lho, Bi? Yang penting duduk kon. Bi, jare kowe nang Taiwan adol tur. Iya. Kowe kok ngerti? Ngerti ae to. Konti he. Sing ngendari kok sapa? Sing ngomong wong akeh lah. So nek ngene carane malah gak dadi rahasia. Lah ngopo dadak rahasiakno barang? Ini keluargaku karo tangga-tanggaku malah ro kabeh ngene aku bakulan ngono. Lu malah ben ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya to. Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek duwe ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Jajare nang kono karo babu. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya to, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15 tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rosono ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Mama jemburis. Papa mengkis. Mama glowing. Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anja. Jawane mau lho. Heh? Jawane mau. 1.300 kelih 24. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih welas. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modiar wisan. Patang belas. 14. 14. 15. Gangsal belas. Gangsal welas. Terus 16, 17, 18, 19, kalih doso belas. Kalih dosane ra satokne 11. Lambar belas kok. Ah iya kuwi kalih dosa nek Jawa ngono kuwi. Gus niki lho. Nyapa? Rencange kula niku galau terus, Gus. Nyapa? Galau diputus mboten purun maem. Dadose niku nyekso dirine kiyambak. Ngoten niku pripun nggih? Kuwi jenenge tolol. Paham? Ya kuwi nek pertanyaanmu ngono kuwi jenenge tolol. Lah nyapa lah kowe arep ramangan sampai 5 tahun lho. Lah wong kabeh iki lho wis ginaris lho wisan.
Iki ginaris, gek dolanan ati iki pancen ya ora oleh. Jadi resikone wong dolanan ati ya lara ati kuwi. Kon terusne. Omong ana kon terusne ramangan 3 minggu, minggu nek di WA Israel. Sherlock posisi bos. Info. Salam. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira nen dhewe. Aja ngawur ae ya, wae sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarum sak dok-dokem lho tenan lho. Alah omong tak durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor ngono. Masalahe cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta. Lah ya mbah, lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Ya nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe aja sing delok. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditupaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Nak? Ya, Mbuh. Ngene lho men kemen. Lho, kok ajaran malah dikemen-kemen ke? Nanti aja kakean mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndadak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motore metik sing ditumpaki ya motore metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya, ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjay. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso ngerti-ngerti nek ana wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Wes sing sae. Iya, Mak. Wes sing sae. Iya bener ora? Wes sing sae. Beras sing apik. Iya, beras sing apik. Wes sing beras wes. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wes ingkang sae. Apa dah to? Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Rusakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kek ndang mesakno.
Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, rapi-rapi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda benten artine. Kok iso ngono? Umpamane ya contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda beda. Turu Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Penak. Ayo rabi. Lah mbok ayo to. Malah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk ndiase mentul kok jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo Tak cokote wis entolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel ya. Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot lebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Rumah samu. Rasane manggene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus Lho sembarang kayu. Ning ngendi-ngendi Mas? Jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nek aku ngiwangi kowe Dik, nek aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu rasa ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki murid robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune robot iki. Kok enek idemu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to.
Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah? Sampeyan ki ya ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge ya barang sumu iki. Mosok ya arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Ya iya, karo ndene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus. Padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal enak aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae. Dadi Bang Percet kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah wae ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Ana gak sopan. Lancan arek iki lho sok ngelokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon ngelokno aku kok rengginang lho wong raimu lho kok brengkesan pindang. Ah bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang endi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Pak, iya to, Pak. Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngemakne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Asa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9.000 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua kabeh yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon nih. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora duwe duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengennya urip bahagia lho. Lah kok malah menderita.
mending ra rabi. Sore tuku lengo nyangking botol kanca. Astagfirullahaladzim. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pel. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya, malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to, mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja nanti aku nungging. Kok demok masamu bojomu apa pi? Aku dikongkon kuwi ae. Lu senenono kae. Salahe manut. Kowe lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sing dadi enakne tok meteng lho jane apa? Jane si Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Engko maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iku kudu digawe ki, Mbok. Iki penghantam, penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang engko iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Gini uyak-uyak engko ya. Kuwabe gawane pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus
Teke, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampe kandange kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wonge lila. Aja lali budal ya. Lek ngene uya-kuya karo maca mantra ya. Pudo pajapu taine ngasu. DPR sing ngusi aku motone budek karo bisu ya. Eling-eling ya. Wis kintang budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya. Eling-eling Pak, marine lah budal. Eling.